النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Waras Pak? Pun ngantuk derek. Ngajine suwe apa sadela? Suwe. Tekan jam pira? Telu. Telu. Duki jam pinten? Siap? Kuat? Kuat. Muga-muga ahli surga kabeh. Amin. Sing gelem jawab salam kula tak dongake muga-muga selamat kabeh. Rezekine kathah. Istiqomah ibadah. Duite akeh. Sing ora amin melarat bae lah. Allahumma. Is melarat amin eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Niki asli TK. Nggih. Taman kanak. Nek ibu-ibu bapak-bapak TK Taman Kaplak. Alon-alon asal kelakon, gremet-gremet asal selamat. Pasale wisana meja ne urung ana. Masuk Pak Eko. Wis wayahe. Sepindah maling nggih. Anak-anak semuanya yang jawab salam, saya doakan jadi anak soleh soleha. Bapak-bapak, ibu-ibu kabeh jawab salam kula tatongake muga-muga sing dagang laris dagangane. Batine akeh. Modale setitik. Amin sing mantep kok merenges. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ahli sunnah wal jamaah al-firqatin najiyah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibnu Abdillah fala hawla wala quwwata illa billah faqad qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا الآية صدق الله العظيم أما بعد حضرة المكرمين والمحترمين ngersanipun para alim para kiai para habaib para kaji sedaya ingkang situhu kaula mulyakaken kang kaula ta'zimi wabil khusus para sepuh mriki para ulama mriki kiai mriki sedaya
ingkang muga-muga tetep pinaringan sehat ngayomi kita panjenengan sami dunia akhirat. Allahumma segenap jajaran asatid wa asatidah ingkang kawula mulyakaken bil khusus pengasuh TVK Mansyal Huda. Bener ya? Leres. Mansyaul Huda. Beliau Ahinal Karim, Ibnul Karim, beliau Al Ustadz Kiai Zainal Abidin beserta jajaran ustadz-ustadahnya yang saya muliakan. Aparatur pemerintah, pejabat instansi pemerintah baik sipil maupun militer, utamanipun Bapak Kepala Desa atau pejabat yang mewakilinya yang saya hormati, panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka tahtiman dan wisuda santri TVK Mansyaul Huda ingkang kawula mulyakaken, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, Ansor Fatayat, Ibnu PBNU, para santri putra putri TVK Mansyaul Huda, baik yang telah diwisuda atau yang belum, semuanya yang dirahmati oleh Allah. Kepada seluruh grup Simtuduror Ar-Ragab Regab, ini nanti ngiringi kami dalam rangka nada dan dakwah, moga-moga berkah. Khusus-khusus para pengantuk-pengantuk yang setia, pertama monggo kita sesarengan muji syukur alhamdulillah. Pilih dalu niki kula panjenengan sami saged lenggah, saged mujalasah hadir di majelis yang sangat-sangat indah dan mulia, di masjid yang sangat mulia. Muga-muga rawuh kita sedaya dados hambanipun Allah kang mulia. Allahumma rawuh kita panjenengan sami muga-muga rawuh sing manfaati, hadir sing dadosake sabab imane nambah. Allahumma lan benar-benar rawuh kita kabeh niki dicatet dados amal ibadah. Amin amin ya rabbal. Shalawatuki salam mugia hatur wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhirul zaman, Nabi yang akan memberikan syafaat kepada kita semuanya. Muga-muga nyong panjenengan kabeh kita sedaya dados umat kang badhe pikantuk syafaat. Allahumma kira-kira sing tekan dalu niki kepengin syafaat napa laknat Bu? Kepengin sugih apa melarat Pak? Surga meneraka? Nuwun sewu, tiang riki akhirane bahasane an apa o? Mergane kula niku akhirane a. Ya produk bantar bolang niki produke jleketek. Bahasane kula bahasa jleketek, akhirane ngapak-ngapak. Teng riki sami mboten kira-kira? Oh, pantes awit mau mlongo bae. Paham ora bahasa kula niki? Paham nggih? Mung beda A kali O. Nek ngen kula mangga teng riki napa? Sae niku. Yang riki bahasane alus nggih. Nek ngen kula camat teng riki napa? Oh, comot. Sing penting kita panjenengan kabeh seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad, berarti seneng menjalankan nopo kang dados syariate. Betul, seneng Nabi Muhammad, ayo seneng lakoni sunnah sunai. Seneng Kanjeng Nabi Muhammad, ayo podo seneng mojo solawat.
Nggih napa nggih? Iya, sebab apa saat-saat ini muncul ya ada ustadz yang anti solawat, tidak suka baca solawat, bahkan mereka muncul di dalam YouTube, mereka mengatakan solawat tidak ada dalilnya, solawat tidak ada dasarnya. Itu ustadz, saya pikir ustadz niku pak, ternyata kayaknya orang ngaji karo kiai, tapi ngaji ini karo mbah Google. Iya, mengatakan bahwa solawat tidak ada dalilnya, solawat tidak ada dasarnya. Wong jelas dawe Gusti. Nggih napa nggih? Allah dawuh innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya Allah itu yusalluna membaca sholawat ala nabi ingatase kanjeng wong Allah saja malaikatnya Allah saja membaca sholawat kepada Nabi Muhammad, apalagi kita yang mengaku sebagai umat, kenapa tidak suka bersholawat, kenapa tidak mau cinta membaca sholawat, emangnya lo itu umat siapa? Betul? Leres? Lah ya, mengaku umat Muhammad ternyata tidak suka baca sholat, emangnya kamu itu umat siapa bro? Ini betul ya pria. Betul? Jelas Allah membaca sholawat, malaikat membaca sholawat, kita yang mengaku sebagai umat pak, maka mari memperbanyak membaca sholat. Masuk Pak Eko? Sholawat, ayo sholawat. Itu geli dereng apal. Ya wis bareng ya. Siap kepretnya? Siap. Ya. Nanti kalau saya sudah isyarah atau bilang kepret silahkan you ngepret. Kalau belum bilang kepret jangan kau kepret-kepret. Bersama-sama ya. Ayo dihafalna ya. Bersama. Sholawat. Ayo sholawat. Gondisit. Halo. Iya. Wong Gusti Allah wae sholawat. Asik. Salawat, ayo salawat. Wong malaikat, salawat. NKRI harga mati, salawat sampai mati. Taubat sebelum mati. NKRI harga mati, sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Alhamdulillah. Wedange teka ku teko. Jajane nah. Wah, mantap iki kopi cucu. Acip. Lanjut? Semangat? Oke. Siap? Ayo, tangannya diangkat. Iya. Oke, siap ya. Musik. Sholawat, ayo sholawat. Wong Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, ayo
sholawat wong malaikat wae sholawat NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati. Ayo sing kompak NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati. Sing banter sholawat, ayo sholawat wong Gusti Allah wae sholawat sholawat sholawat, ayo sholawat wong malaikat wae sholawat NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Lanjut. Terus. Apa nek? Ngaose nggih. Alhamdulillah. Mulo ayu seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad lahir batine nggih, Bu. Nggih. Lan perlu diketahui terutama anak-anak semuanya bahwa sawise Nabi Muhammad ora ana nabi maning. Nabi Muhammad adalah khatimul anbiya wal mursalin, pungkasane para nabi. Sawise Nabi Muhammad wis ora ana utusan, ora ana nabi maning, lamun ana nang kene ngaku dadi nabi, itu jelas bukan nabi tapi namanya Nabi Pal. Betul? Hati-hati Pak, hati-hati Bu. Saat-saat ini di Indonesia sudah banyak sekali sarang-sarang aliran sesat, banyak sekali kepalsuan di Indonesia. Nabi palsu ada, malaikat palsu ada, dokter palsu, polisi palsu, ustadz palsu, sampai-sampai ada alamat palsu. Siapa? Ayo ding ding. Ayo ding. Nyanyi alamat pal. Betul? Tapi ayo ding ding Pak, Bu, hebat luar biasa. Kenapa saya katakan hebat? Sebab ayo ding ding nyanyi hanya 5 menit cash bayaran 20 juta. Padahal hanya menunjukkan alamat. Betul, leres. Kok kadang-kadang ustadz kiai ceramah 1 jam 2 jam boro-boro 20 juta, boro-boro 50 juta, rokoknya urung anjuk. Lama sholala Muhammad. Lanjut. Di Jakarta anak-anak dulu ada di sana namanya Ahmad Musaddek. Siapa? Ahmad Musaddek ngaku dadi nabi. Katanya mendapat wahyu dari Gunung Sindur yang ada di Bogor. Pas waktu diwawancarai di dalam televisi kula ningali sampingnya Ahmad Musaddek ada Pokari Sweatnya. Berarti nabinya kayaknya lagi kurang ion ya, Mas. Lemes. Gendeng Ahmad Musaddek, na'udzubillahimin.
Tapi akhirnya Ahmad Musaddiq ngaku dadi nabi, ditaubatkan, disadarkan, ya mereka Ahmad Musaddiq itu diinsafkan oleh siapa? Oleh pengurus besar Jamiah Nahdlatul Ulama. Beliau adalah Profesor Dr. Kiai Haji Aqil Shirath. Alhamdulillah. Ya Kiai Aqil luar biasa, Pak. Ternyata nabi bisa dikalahkan. Nabi palsu. Betul? Lanjut. Di Bandung ada lagi, ning Bandung Bu Ana, tukang cukur ngaku dadi nabi. Arane Sayuti. Siapa namanya? Sayuti tukang cukur ngaku dadi nabi. Pantes napa mboten? Ya ora. Tapi akhirnya Sayuti di penjara. Alhamdulillah. Tidak jauh dari daerah kita, perbatasan Jawa Tengah, Pak. Jawa Tengah, Jawa Barat, Bu. Di situ, di sana dulu ada aliran baru, namanya aliran Jasun, aliran Jawa Sunda, disingkat menjadi Ja. Sing datekna aneh, nabine ora pantes, sebab nabine arane Tukimin. Pantes napa mboten, Pak? Tukimin ngaku dadi nabi. Ya blas, ora pantes. Nggih, Bu? Pantes mboten? Jangankan Tukimin dadi nabi, lamun Tukimin dadi kiai, panggilane mesti kurang kepenak. Contoh, acara selanjutnya, pengajian umum dalam rangka wisuda santri dari TVQ Mansyaul Huda yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Tukimin. Kira-kira pantas mboten, Bu? Ora. Mboten ta nggih? Lah ya Tukimin. Pantese sapa? Ya paling tidak yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Nur Fuad. Lama salala Muhammad. Lah saiki anggere Tukimin ngaku dadi nabi, asli maca selawate kangelan, gadhog tur ora kepenak. Allahumma sholli ala sayyidina Tukimin wa ala ali sayyidina Tukimin. Pantes mboten? Ya ora. Ngono apa maning ibu-ibu muslimat Patayat biasa maulid dan maca berjanji nggih napa mboten? Pas asrokolan ngadeg mahalul qiyam gawane duroran kampleng sallallahu ala Tukimin. Es ora petoh. Maka sawise Nabi Muhammad tidak ada nabi lagi. Nabi Muhammad adalah nabi pungkasan yang akan memberikan syafaat kepada seluruh umate termasuk daluniki kula panjenengan kabeh. Allahumma ya rabbal rabbal da'aina walitai patan darafat syukran فأتيت إلى حبيبي فهدى يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله Allah ya Habib Allah. Kok mandek? Oh jajane teka. Masuk?
Luar biasa. Berkati seneng Nabi Muhammad, aljannatu jajane metu. Betul Pak? Pun asal jajan dereng Bu. Oh dereng. Sing karepke sapa ki nok nok. Oh goro nok nok. Yo cekel cekel. Ayo. Ma'am ra apa-apa. Lanjut. Terus. Ayo baleni meneh, baleni meneh. Selawatan urung pras. Assalamu alayka ya ya Rasulullah. Hadirin dalu niki kita ngaji bareng dalam rangka tahtiman dan wisuda santri. Bicara tahtiman, bicara wisuda tidak lepas daripada bicara pendidikan. Nggih. Bu, Pak, pendidikan anak jangan sampai lupa, aja sampai ketinggalan. Terutama pendidikan dasar, pendidikan agama is kepengen dua anak soleh nopo salah, kepengen anak kepinter apa goblok. Saestu nek kepengen anak kesoleh, anak kesoleha, nikilah sebuah wadah TVK Mansyaul Huda, tempat nggo gawe ngaji bocah-bocah. Nggih Pak, iya tempatnya teng bundi niki TVK ini. Oh teng riko ayong cilik nang kono ya. Bu, niki Mansyaul Huda tempate bocah-bocah Pak, bocah ngaji ya, agar supaya bisa ngerti agami, imane kuat, islame kuat, dadi bocah ingkang sae bisa membahagiakan kepada orang tua dunia akhirate. Allahumma seneng napa mboten, bunga apa ora. Mulo nek kapan kepingin anake dadi anak kang sae, aja kelalen wong tua. Ayo semangat Pak. Mari semangat Bu dalam rangka merjuangke awak, merjuangke anak, men anak butuh kita panjenengan kabeh bisa mendem jero mikul dhuwur terhadap orang tua dadi bocah kang mulia. Allahumma. Mulo mari kita berjuang. Di sisi lain, di samping tersebut nyong panjenengan kabeh berjuang, aja kelalen dadi wong tua kudu uswatun hasanah, memberikan contoh ingkang sae, aja dadi wong tua sing senengane jar koni, gelem ngajar ora gelem dene kompak. Nyong lagi cerita wong Pemalang Bantar,
Wong Pemalang bolang senenge jarkoni, gelem ngajar ora gelem nglakoni. Anake dikongkon mangkat ngaji ora gelem diseneni. Anake mangkat ngaji malah wong tuane mlongo nonton. Oh, teng mriki sami. Nggih napa nggih? Uswatun hasanah, contoh ingkang sae Allahumma. Anake ngaji wong tuane ya ayo padha sregep ngaji kangge ngleresaken ibadah maring Gusti. Sebab ibadahe wong goblok gampang salah, amale wong ora duwe ilmu gampang kleru. Paham mboten, Bu? Contoh kecilin daerah kula Pemalang, awit cilik tekan tua ora gelem ngaji dadine goblok karo pekok. Nggih, jenengane Kaki Darsono. Siapa? Awit cilik tekan tua Darsono ora tau gelem ngaji dadine goblok. Tapi senajan goblok dilala beja, gobloke Darsono sugih. Tapi sugih wong goblok ya pelit, ya met, ya mlekit. Suatu ketika Darsono melu sholat jamaah isya, barang wis komat lengak longak, ternyata ustadz sing biasa ngimami lagi mriyang. Dongene sing imami sing ganti pinter, kari-kari mentang-mentang Darsono wis biasa melu sholat jamaah mencolot dadi imam. Nah niki masalah, sebab imame wong goblok ya peta ora ora pet. Takbiratul ihram digawe kenceng, Pak. Bacaane digawe banter kabeh, ta'awud banter kok kabeh. Bacaane kaya bacaan Timur Tengah, bacaan Arab, bacaan Mesir. Takbir kenceng. Allahu Akbar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bener apa salah? Wong ngendi? Ala Pemalang. Sebagian kecil mulo senajan tua, ayo kita memberikan uswah contoh kepada anak-anak kita semua Allahumma, agar tetap anak-anak yang imannya kuat, akhlake sae, dadi bocah ingkang mulya Allahumma. Umat Islam rewang yo Mas. Umat Islam ngono tok pelit sembahanku. Ayo berjuang. Ayo berjuang ngono ta. Aja mung enak-enak lehe nyangga uang. Nyangga uang. Hi. Oh iya. Masuk? Sadar. Berjuang iku. Cocok. Ake carane. Carane. Sing penting niat, ikhlas iku dadi modale. Kepret. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Salamun alaik. Ya Rafi Asyam. Wa daraji Al-Fatayaji Al-Fatayaji Al-Alamin Ya Uhayl al-Ju Ya Uhayl al-Ju Wal-Karami. Umat Islam, umat Islam, ayo berjuang. Ayo berjuang. Aja mung enak, enak kelehe nyangga uang. Berjuang iku, berjuang iku, ake carane, ake carane. Sing penting niat, ikhlas iku dadi modale. Ya.
Jenenge mandek-maning Mas Bro. Ya Rasulullah. Selawatane ngendani akeh syafaate ya rafi ashani wa daraji afatayati afatayati watal alami watal alami ya uhailal jun uhailal jun wa karami sing rombangsa alim berjuang lawan ilmu ne, lawan ilmu ne, anu duhake hukum Islam samestine, sing rombangsa suki berjuang lawan bandone, lawan bandone, infak sodako uga amal jariah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi Ashan, ya Rafi Ashan, wa daraji al-fatayaji, al-fatayaji. Alhamdulillah. Mun ngantuk tereng Pak. Lanjut Bu. Ayo kita panjenengan pada berjuang. Kita panggil sesuai dengan jobnya masing-masing Pak. Sing alim, ayo dadi wong alim berjuang layan ilmune, nyiarke agama sing pada rukun. Kita panggil. Ayo sing sugih berjuang lawan tenagane, dadi wong sugih aja pelit, aja medit, aja medidit. Dadi wong sing lom. Betul. Kepengin dadi wong sugih apa melarat? Tapi sing ngaji dalil iki ana sing melarat ora ya? Oh, kata. Berbahagialah wahai orang-orang yang melarat. Bergembiralah wahai orang-orang yang melarat. Dan tersenyumlah wahai orang-orang yang melarat. Kenapa? Sebab cari Kanjeng Nabi besok mayoritas nang suarga akehe wong melarat. Nah, akehe wong melarat kabeh. Wong sugih uga ana sing mancing surga ning ora mayoritas ora akeh. Bisane sebab wong sugih akeh penyakite. Betul? Leres. Nyong ora ngerti penyakite wong sugih kene. Nembe ketemu ya, Bu. Cerita Pemalang, Pak. Penyakite wong sugih Pemalang ana loro. Siji tambah sugih bandane ora tambah lomane, tambah sugih hartane tambah pelite tambah mlekitine. Modele BMW Bratawali mau di widara laut. Kayong apa aure? Pai. Jedit urut duit kaya berata wali ki penyakit sing nomor siji cara wong sugih pemal wong sugih kene ta ya ora padha wong sugih kene ya oh ora beda tapi insyaallah loman ge masjid lagi dibangun ya alhamdulillah. Lanjut niki wong desa Bondan Sari nggih kecamatan Wiradesa kabupaten provinsi Republik Indonesia merdeka, merdeka. Nah ya sing ngantuk dadi mel semelek dadi wow ya diwaleh kah penyakit wong sugi sing nomor kaping kalih yang kedua penyakit wong sugi nalika isih dadi wong melarat biasa sumeh ramah tamah karo kancane karo tanggane karo balane gelem takon betul leres barang sugi teka sifat arogane teka sifat sombonge mlaku ndase tegeong
Mlaku anggere ora ditakoni ora gelem takon. Nggih mboten? Begitu ditakoni jawab ngaget-ngaget kaya komandan perang. Ditakoni pundi, Pak? Alah. Ya Allah kaya banda-bandane dewek wong titipan saking Gusti. Nggih napa nggih? Mula jare Kanjeng Nabi mesep ning swarga sing akeh wong larat-larat. Paham? Bisane sebab jare Kanjeng Nabi wong larat qalilul hisab. Wong larat setitik pitakonane, wong larat arep ditakoni apa wong ora gableg apa-apa. Nggih mboten? Lah ya mau ditanya apa wong ora duwe apa-apa. Lamun ditanya jawabe paling angkat tangan Allahu Akbar Gusti. Ben nang dunya melarat Gusti. Ora menah dadi wong sugih Gusti. Arep dahar data kulit desit Gusti. Lah kowe wong endi? Aku wong Bondan Sari apa Pemalang? Ya wis aku wong. Wong ndi, Mbak? Bu. Pemalang. Ya wis anu. Lah jenenganmu sapa? Aku jenengane Sophia. Ana Sophia. Sorry ya, Sob. Itu Sophia kene, Sophia Pemal. Sophia kene insyaallah sugih, Allahumma. Loman Allahumma. Sophia betul Gusti. Tapi sregep salat alhamdulillah Gusti ibadah. Gelem ngaji alhamdulillah ngaos Gusti. Wong nalika anak kiye gondrong sing bolang ya aku ngaji. Nah, alhamdulillah. Apa dawuh? Ya wis mana maring swarga bae kowe. Alhamdulillah. Sophia manjing suar. Tapi orang kaya banyak pertanyaan. Wong sugih akeh pitakonane, harta kau dapat dari mana? Harta kau belanjakan kemana? Sudahkan sebagian bukan milik Anda, diberikan kepada mereka yang membutuhkan, fakir miskin, anak ya. Sudahkah diberikan sebuah infak jariah, sedekah, bangun masjid, bangun musola, bangun TVQ? Sudahkah demikian? Akeh pitakonane. Mula kula wis cerita kaya ngene, coba jawab sing kompak, Bu. Pak. Si kepengin dadi wong sugih apa melarat? Hah? Sugih apa melarat? Lho kok njaluke lah sugih bahaya. Iya sugih tapi sing loman Allahumma. Sugih tapi dermawan Allahumma. Sugih tapi aja som. Sugih tapi sing nyah nyoh bra bro cang cung wah weh Allahumma. Ana wong bangun masjid bro, bangun TVI. Aloh bro tenan ora TVI ne urung ana kae secuil ya kan betul. Ana wong bangun musala yang kira-kira wong sing loman justru wong sugih loman ikhlas suargane nomor siji, suargane eksklusif, suargane VIP. Allahumma dermawan ayo para dermawan teng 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 teng. Ah, lagu ini siapa? Kiai Gondrong. Ya Allah, Roma Irama emangnya gue mirip Roma ya. Sugih lom. Siap. Muga-muga sing sugih nang kene loman kabeh. Allahumma. Iki lagune Dermawan apal ora, Mas? Dilagokna apa ora? Ora lah ya. Engko gampang bae. Muga-muga loman kabeh. Allahumma. Tapi jaman saiki gede wong sugih sing nyah nyobrak brok cangcung kaya kowe ya. Ana palangka. Langka apa longko? Lho kuwe longko. Ini bahasane kula langka. Tapi ya padha ya. Rata-ratane ana sugih ya pel, ya men, ya mlekit, ya kut. Pada baik kita. Pak. Halo. Halo.
pada belanange pak. Nuhun sewu jaman saiki pak, ngerti wong wadon sing soleha, wong wadon sing karo lanange bekti, sing taat, aja rewel, ya. Anak pelangka. Muga-muga wong wadon kene soleha kabeh Allahumma. Lah orang bolang pemalang orang kene pada pak wong wadon mesem sotan ger lagi lanange duite. Nah cara wong wadon pemalang anggar weruh duit matane luh matane ijo matane ab sembayang kotang ngayima-yima duit kotang keger karo sing lanang ngejake tukaran kepotongane wong wadon pemalang kecamatane Bantar bolang nyong ya paham wong ya kuwi tanggane nyong dewek jenengane Yati anak Yati sorry Yati ya ono Yati lah kae ora sida ganti tanggane nyong sing jenengane Atun ono Atun ya tek Atun. Ya wis muga-muga Atun sehat. Allahumma Yati Ana, Atun Ana, Sophia Ana. Sepisan maning muga-muga lamun ana wong pemal. Nah, tanggane nyong sebelah kidul. Iya. Jenengane oh sapa kae? Jenengane Sri, bener. Ana. Oh Sri Ana. Ya ora apa-apa Sri Pemalange iki nggih. Sri kene ta sae Allahumma ceritane Sri Pemal lanange Sri arane Taryono. Iya. Taryono kasing Jakarta balik gawa duit akeh. Sing arane Sri guyune amoh. Iya, mesam guya pringas pul guyune. Mergane sing lanang artone kat jenengane Sri. Nggih. Ning ana arane Sri A hasiline. Nggih. Ya Allah, saking guyune amoh metu guyu, manjing guyu, ngalor guyu, ngidul guyu, ngetan guyu, langkah wong ya gelem guyu. Ya set stres wedan ya. Karo sing lanang paring ditindere, kelet nempel kaya prangko. Mergane sing lanang duwite lagi ak. Kepotongane wong wadon pemalang bantar. Wong wadon kene tahya or ora bet barang sing lanang Taryono suwi nang omah duite entek Sri guyune ilang. Iya boro-boro mesem boro-boro guyu disawang lanange malah angker sangar kaya setan kuburan. Lah ya wong wadon disawang lanange do ngene mesem duite entek disawang lanange mrengut dikandani besengut diomongi cekabrut raine tambah ciut tambah kesut tambah perut anggur-anggure cangkeme puncas-puncis kaya cangkeme curut dirasak narasane ket demek lanange gelem nyikut barang demek poko ngengen lah seorang kalap Sri Sri. Muga-muga wong kene kabeh soleha kabeh Allahumma. Kenapa saya katakan demikian? Sebab yang namanya suami kepengin duwe bojo soleha. Nggih napa mboten, Pak? Nggih. Nggih, mantep arek nggih. Dan ternyata istri soleha di samping idaman sang suami, istri soleha jaminan suwargane Gusti. Baiklah para hadirin, agar lebih jelasnya mari kita dengarkan satu tembang dari Bang Haji Roma Irama Istri Soleha Musik. Oke, siap? Siap. Silakan musik siap dan vokalnya siap. Saya mau ngopi dulu. Saya suka kopi, Mas. Apalagi kopi hitam. Kalau ini kopinya kok tambah susu ya. Iya, saya sukanya kopi hitam. Luar biasa, Pak. Nggih, wong sing ahli nginum kopi niki, wah insyaallah ahli surga. Amin. Loh, Allahumma. Nggih, saya suka minuman kopi, Bu. Asli, sebab kopi adalah minuman favoritnya wong ahli surga.
Bahkan ada sebuah makalah, man mata wabi batnihi asarul kohwa lamtus alil malaika. Sapa wonge mati ing dalam wetenge anak bekase kopi, maka malaikat ora bakal nakoni. Begitu, iya, begitu malaikat deleng wong sing mati anak bekas kopi ini, ah iki ahli swarga, wis iki mesti ora usah ditakoni. Hebat apa hebat? Kenapa? Karena dulu kopi adalah minuman favorite wong ahli tahajud bengi, wong ahli zikir bengi. Gemien saya kita wong keblek ya tukang kopi ya wallahu a'lam. Betul? Iya, inilah Roma. Lanjut, silakan. Lha kok pating plongo ya? Dereng apal ya? Oh, ganti bae lagune ora apa-apa ya. Istri soleh kan setiapku. Apal itu? Mantap yo. Iki kacamata ayu apal wis hebat. Masya Allah. Saya doakan insya Allah jodohnya itu orang yang baik. Allahumma apal enggak mas? Disambung nanti ya, disambung. Yang penting tak suluki dulu, nanti lagune doharatinul bisa enggak apa-apa? Iya toh? Setiapku indah. Kedawan, hei pak kerungu pak, wong wadon kedawan ora seneng. Ya wes tak kurangi ya bu ya. Yang tampak oleh mata. Pribon, kecendekan, alat dasar. Pada wong bolang karo wong kene ya. Wong wadon kedawan ora seneng, kecendeken ya ora doyan, Pak. Saya ini sapira? Sedengan ya, yang sedang-sedang saja. Oke. Masuk Pak Eko. Masuk. Iya. Itulah perhiasan. Yes. Berhiasan dunia kepret. Ilmu ayat diduhuri Nabi Ahmad Zahra Ya Hanana Nabi Muhammad Dalikal Fadlu Min Allah Ya Hanana Nabi Muhammad Dalikal Fadlu Min Allah. Pelit Satwil Dok Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga ibu-ibu salehah kabeh. Amin. Men anak-anake dadi anak-anak sing salehah. Asli ya, nok sing padha ngaji kita dongake dadi bocah sing salehah. Allahumma. Ya Allah, dadi bocah sing cerdas. Salehah dunia akhirat. Allahumma. Mulane kan nyontoni ya, Bu ya. Bu. Nggih, rungokna. Kelemahannya wong lanang sang suami itu dalam pandangan mata nyong pada lanangnya
Jenengan kayak wong lanang-lanang biasane kelemahannya dalam pandangan mripat, mripate gampang bureng. Mula kula pesen dumateng ibu mriki, senajan tua aja salah kaprah benere ora lumlah. Senajan tua wangen-wangen paes tapi nggo gawe lanange. Allahumma aja salah kaprah benere ora lumrah wong wadon kaya ning Pemalang gelem paes wangen-wangen kuwi nalika penganten anyar. Barang dua anak lima bu nang omah kaya petarangan. Nggih, mambune kelek, mambune ket. Ana jeneng kula sing arane Mirah kaya kuwe. Mirah dua anak lima boro-boro mak nganggo kaya kuwe ya. Nang omah cukup Mirah nganggone kutang. Kari-kari pedot siji kutange. Lah, rupane kayong disambung karo karet. Barang gendong anaknya yang jepret tuh ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, muga-muga nggih-nggih. Begitu juga Pak. Halo. Kepengin dua anak soleh ora, Pak? Nggih, bocah-bocah nang kene muga-muga soleh kabeh. Tapi wong lanang ya kudu soleh ya Pak. Wong lanang soleh ke wong lanang sing ngayomi ngayemi asa asi asu karo wadone. Allahumma dadi wong lanang aja mentang-mentang wong lanang kaya raja adikang ajung adiguna esuk ana wedang wong wadon diseneni. Nggih mboten Bu? Ngerti ya wong wadon pekerjaane pirang-pirang ning ora katon. Nggih mboten Bu? Kaya rumok napa hari ini mantep gue. Ya pancen kados niku ya Bu ya. Singarane wong wadon niku kesele lumrah, Masya Allah payah pol. Pekerjaan rumah numpuk pirang-pirang ning ora katon. Subuh wong wadon wis tangi, wis olah-olah, wis umbah-umbah, wis asa-asa, wis ngedusi bot. Nyiap ke sarapan bocah mintane mangkat se kolah nyiap ke sarapan bapane lunga maring sawah awak keselungkrah payah ngobungi jam rolas deguk lah gini bangke apa maning wong wadon diparingi dening Allah anake akeh akeh yang anak akeh yang rezeki ya Bu, tapi kayaknya kesel anake akeh ana sing nangis, ana sing jalu gendong, ana sing jalu adus lagi meteng maning lah. Bu, ya Allah repot nggih. Kula nyawang wong wedok, ya Allah nek lagi wetengane umur 9 sasi, Pak. Niku kadose payah nemen. Ora payah primen wong mlakune be angel kaya bedug ya. Turu miring kadose ya angel, ngatang-ngatang kaya Gunung Slamet. Apa maning kemurep lah wis blas kaya bulus ya. Mulane kan gampang Bu, lamun Rika lagi meteng ke anak bapaknya rewel, suami rewel ngomong bae Pak Rika sing meteng ya gentenan lah. Iki bocane soleh Pak, mulane kan ayo memberikan uswah Allahumma. Bocane soleh-soleh luar biasa. Nang dunya gawe bombong karo wong tua, ning akhirat nyafaati wong tuane. Bocane salah petha ora. Asli ora pedah. Yen kula ana kok sing arane Kaper. Iya, si Kaper karo si Nardi pedah ora. Iya, wis ora gelem ngaji, ora gelem nang TV, ki senengane keluyuran. Keluyur barang waktu isya wong ora ngaji kan pedah ora. Waktu isya mlaku ana langgar sing rupane langgar sing adat. Bocah loro rebutan mik. Si Kaper karo si Nardi rebutan mik, ceritane arep adzan. Sing menang si Kaper. Yo adzane wong goblok petawura ya ora petawale manis tengah pahit. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Dan siapa? Wong ngendi? Iya, 100. Si Kaper wong pemal suarane lumayan sae nggih.
Tapi wong goblok ya ora pethak awale manis tengahe pahit. Asyhadu alla ilaha illallahu akbar. Bener apa salah? Wong ngendi kowe? Allah. Angger salah pemalang bae ya. Si kafir adzan banter nganggo speaker salah. Derungna wong akeh, akhire sing arane Nardi mencolot, granyami si kafir. Wih, kafir, awakmu adzan banter nganggo speaker salah. Derungna wong akeh, dasar bocah tolol, dasar bocah goblok. Wong salah digoblok-goblok, cengkel napa mboten? Mangkel apa ora? Orang yang bijaksana kalau ada salah tegur sapa yang santun dan ramah. Nggih mboten? Ya Allah, kari-kari si Nardi goblok-goblok si kaper, padahal si Nardi luih parah goblok. Jare Nardi, yuk sholat bae, ayo. Si kaper te goblok-goblok, kon ngimami ya Allah beli gelem, kon ngimami tidak mau, sorry Jack, no way. Akhirnya si ngimami siapa? Nardi dadi imam, maca Fatihah lunas, maca surat mulai mulek ora jogajo kayan tut ning sarung. Iya, Allahu Akbar, lunas Fatihah, maca surat ora pragat-pragat. Surat apa badekan? Surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud ba'bud. Orang jogang-jog. Aduh Nardi. Akhirnya si kafir sing maune jengkel meringis. Ya dadi makmum nang burit tapi karo nyikut kancane sing aran si manis. Kaitan dan yang geranya minyong salah ya Nis. Wong salat karo kandah. Sah napa mboten? Mboten. Akhire barang lagi badbut ya. Si kafir karo sing manis muni la kontinu kembaliaten selak boyoke bengkek Nardi. Aduh petahora. Mulanengan mudah-mudahan nggih dalam rangka TVK. Ya mansyaul huda. Tahtiman dan wisuda santri benar-benar jadi insan yang kamil, santri yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, berbakti kepada kedua orang tua, bermanfaat bagi kehidupannya dunia akhirat. Allahumma amin ya Rabbal. Karena kehidupan kita tidak akan lama, wong urip ora suwe-suwe pak, wong urip bakale. Ana sing ora mati bu, ana sing lungsungi pak, sing lungsungi apa? Ulah, betul? Lamun mati bondo tan kinawat, deng, konge ditabuh, wis wayahe. Goro wayai pai wis wayai goro ala goro ngantuk dereng siap. Ki judule lakone apa ya, lakone apa? Semar mesem ya. Ki lakone semar mesem. Rikala titi wancine dina kiamat. Rikala titi wancine kiamat dawuh. Oh. Bumi gonjang ganjing, langit glop-glop, sekarang muclak gara. Ala goro. Rikala wis titi wancine dina kiamat menungso dibagi warna kalih, dibagi warna loro, sebagian masuk surga,
sebagian masuk neraka, farikun fil jannati wa farikun fis sa'ir. Muga kita kabeh kelompok wong sing ahli swarga kabeh. Allahumma ya Rabbal. Gina bangge. Oke. Siap. Rigala titi wancini kabeh wis nang alam swarga. Ya ning arah mahsyar ditimbang amal. Menungso kabeh pada kebingungan. Akhire wong sing apik-apik pada manjing swarga kabeh. Blong blong blong. Ana salah setunggaling santri TVK Mansyaul Huda lagi lengak longak implak arane siapa ya arane ya? Hah? Arane Kifli. Ya TVK Mansyaul Huda siapa namanya ya? Ya kira-kira. Lanang apa wedok? Wedok. Lanang. Jenengane sapa? Arif. Ari. Sapa? Oh, Eko. Anak TPK Mansyaul Huda, jenengane Eko. Sing lanang, sing wedok arane Eka. Eka karo Eko. Masuk? Eka karo Eko lagi lengak. Longak. Ternyata mencari ibu dan ayahnya. Ibu, di mana kau ibu? Ayah, di mana kau ayah? Iki Eko dan itu Eka. Betul? Rikala jaman samono, malaikat wis nyelenggaraane he wong bondan sari kabeh. Halo. He wong bondan sari kabeh. Dung akhire gunga. Iya. Fadkhuluha wong bondan sari kape, ayo pada manjing swarga. Masuk bleng bleng bleng. Ana bocah loro lanang arane Eko karo Eka. Ceritane Eka karo Eko isi ning lawang swarga, urung gelem manjing tapi lagi lengak mencari orang tuanya. Akhire malaikat penjaga surga getak karo si Eka lan si Eko. Hei Eko, bisa nek ora mancing surga, cepet mancing kae nang buri si akeh wong bondan sari urung pada mancing. Sing arane Eka karo Eko bocah soleh mergane koning TVG. Akhire jawab karo malaikat, wahai malaikat, sorry no, gue gak akan mancing surga, no way. Loh kaget malaikat, bisa nih, saya lagi mencari orang tua saya, ayah saya tidak ada, ibu saya tidak ada. Akhirnya wong kue mau si Eka karo si Eko mencari ibu dan ayahnya. Ibu, di mana kau ibu? Iki Eka. Ayah, di mana kau ayah? Iki Eko. Ayah. Lagune ana ya. Ki bocah sing soleh luar biasa. Bocah salehah mesti kaya ngono. Di saat orang tua ada selalu berbuat baik. Di saat orang tua tidak ada pasti ia selalu mendoakan dan akan kangen ayah dan kangen ibu. Rindu ayah apa ibu? Ibu, ibu ge, tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku, betapa serpeh.
kasih sayang. Oh ibu, ayahmu aku rindu. Aduh, rindu sekali dengan kopi hitam. Ternyata sekarang datang, tapi saya mau turun. Jambira, kita kan jambira makin ini. Jam 12 siap? Kuat? Wah, ahli surga kabeh. Bapaknya kuat? Siap? Karena kopinya datang, insya Allah saya mau ngopi dulu. Inilah lagunya dilanjut. Kangen sang ibu. Ini kangen sang ayah. Semuanya birrul walidain. Allahumma. Ya, rindu ayah. Ibu dulu apa ayah dulu? Inilah rindu sang ibu. Silahkan wahai grup kepret. Lama sholli ala Muhammad. Tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku. Betapa besar pengorbananmu, kasih sayangmu. Hanya bisa berdoa, semoga
Alhamdulillah. Muga-muga sedoyone manfaat. Mula anak-anak semuanya men imane kuat, akidah sae terutama akidah ahli sunnah wal jamaah. Allahumma amin ya robbal alamin. Maksud hati memeluk gunung apa daya tanganku jendek. Ingin hatiku menyambung, sorry dadaku sudah sesek dan juga sudah datang pilek. Insya Allah berjumpa lagi lewat acara dan gelombang yang berbeda. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Nas'alukal ijabah war ridha wal barokah bisiril fadihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minal zalimin. Allahumma ij'alna wa awladana wa durriyatana wa zawjatana wa talamidana wa talamidatina min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an. Wa la taj'alna wa iyahum min ahlil syari wa dhairi wa tuhyan. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi ja'alni muqima salati wa min durriyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana firli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ya muyassiru yassir, wa ya mudabbiru dabbir, wa ya musahilu sahil, sahil alayna kulla amrin asir, bihaqil bashirin nadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'un alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Megatan kirang lakung nyun agung ing pangamudan. Wallahul muwafiq ila qawmi tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد صلى وسلم عليه صلاة ترغب وتناشط وتحمس بها الجهاد وإعلاء دين الإسلام وتحمس بها الجهاد لإحياء وإعلاء دين الإسلام وإدهار شعائر على طريقة جمعية نهضة semuanya bareng-bareng وإدهار شعائر على tariqati jam'iyati nadhatil ulama. Alhamdulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang tahu kesedihan ini bareng-bareng yuk. Allah Allah Allahu Allah Tabbit wa ansyur ahla jam'iyah jam'iyah nadhatil ulama li'ilai kalimatillah jam'iyana dhatil ulama li'ilai kalimatillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi
wasallim. Untuk pengunjung harap duduk di tempatnya masing-masing, biarkan panitia yang membagikan talang. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, hubbul waton minal iman, wa la takum minal hirman, ishadu alal waton. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, hubbul waton minal iman, wa la takum minal hirman, ishadu alal waton. Indonesia biladi anta unwar faqama, kullu mayyatika yawma tawmi hayyal qa'imama, kullu mayyatika yawma tawmi hayyal qa'imama. Semuanya bareng-bareng. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, hubbul waton salli alaihi ala takun minal hirman. Yang keras lagi, inhadu alal waton, ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, hubbul waton minal iman, wa la takun minal hirman, inhadu alal waton. Indonesia biladi wahai tanah airku, tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibku, bangkitlah hai bangsaku. Pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibku, bangkitlah hai bangsaku. Indonesia negeriku, engkau panji martabatku, siapa datang mengancammu kan binasa di bawah dulimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah dulimu. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju, serba serbu, serbu, tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban, demi negara ku rela berkorban. Bareng maju, ayo maju, ayo terus maju, singkirkan dia, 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 kikis habis mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Di sini, teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Demi negara ku rela berkorban. Maju ayo maju, ayo terus maju, singkirkan dia, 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 kikis habis mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Di sini, teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban, demi negara ku rela berkorban. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju, serba serbu, tidak kembali pulang
sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban. Demi agama ku rela berkorban. Semuanya maju, ayo maju, ayo terus maju. Singkirkan dia, dia, dia. Kikislah habis mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Al-Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Sekali lagi, maju, ayo maju, ayo terus maju. Singkirkan dia, dia, dia. Kikislah habis mereka. Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Di sini. Teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Oh, tore pote, ditandung neng kebon agung. Ono ceret di ponyeklong, boi rogo. Boiro kembangnya apa? Salam salamullah ala Taha Rasulillah. Salamullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kembang genong enjero kuo topaan ingkarita Jawa rada papat rupa menungsa. Tanduran tanduran kembang lombang genong enjero kuo topaan ingkarita Jawa rada papat rupa menungsa. Assalamualaikum ala Taha Rasulillah. Assalamualaikum ala Yasin Habibillah. Allahu ala Nabi Muhammad. Demikian dari kami Al-Rekab Kota Santri Pekalongan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.